aja nganti kalah karo kodhok. Lah kok iso ta? Kodhok iso usaha kok. Usaha apa? Bakulan rokok. Lah kok iso? Lah rokok. Ya Rokok. Rokok. Isin aku dadi kancamu tenan isin aku. Ora isin dadi anake kodhok ora isin. Ora isin aku dadi kancane Kodhok. Rokok. Kowe iki nomor pira to jane? Lah kuwi ora rokok-rokok, kuwi rokok ngono. kodhoke apa kowe wong kowe cek percil kok iso. Kodhoke apa kowe kok ngengkel iki lho. Kowe iki cek percil urung dadi kodhok. Ora ngono. Kuwi suarane iki rokok-rokok ora rokok-rokok ngono kuwi. Ngengkel lho ngecek percil lho. Wong kodhoke meneng ae kok. Kowe roh berarti kodhok. Ya ngerti ta? Kowe berarti sing paling pinter iki kodhok. Ya kodhok ya pinter bener usaha. Ya ora no. Sapa? Sing usahae paling pinter saiki dadi tukang parkir ning daerah Tulungagung lak gone Cina malah kirik. Ora mungkin kirik kok tukang parkir Lah ra aku mungkin. golek lampu ning nggon apa kan ning Tulungagung. Kuwi di tukang parkire kirik muni hop aku langsung ngerem kik ngono di stop lho Dik. Hop ngono Dik dan. Kirike muni piye? Hop Salah goblok. Iki tak balik. Kae ora hubub. Tak balik. Kae guk ngono. Lah kirike apa kowe? Tak balik ta. Kirike apa kowe? Heh. Pinter kowe dadi kirik. Ya. Nyawa. Makasih, Dek. Iya ta. Wong jane dingono. Tapi tanah saestu lho anu bocange kirike tanah yo kewan pinter. Lah kok iso pinter? Nek trimo karo wonge pinter kirik. Lah iya. Kirik lho basane pelipis kok. Lah kok iso? Nang nggon aku kan aku pas mipe bandeng gerih. Iya. Lah kok enak kirik liwat. Bandeng ku arep dipangan. Hah. Kirik tak bandem. Yes. Sambat iki lho iso nganggo basa. Piye ta? Tak bandem des no. Kenging. Kengeng. Lah pripun? Kuwi murine kaing kena kok kena mau bandem kuwi mau. Nah, kirike apa kowe? Waduh, aku malah kena iki piye. Oh, lawang loro iki jeglongne aku ta jeblok. Berarti pada dasarnya waduh iki rombongan kirik lah. Lah ora ning ngono kowe. Ning kene Tapi usaha. lho usaha kula saestu usaha. Wong kaya kowe kudu usaha. Kula ngeten Mergo iki jagani wong seniman ki lak ora mesti rame terus. Kalau Ana nangsane sepine. sepi, ora Sok-sok. mungkin rame kaya mulut kerak mulut kowe tanggapan sepi kene iki merongos nek ganti usaha. lho ning omah tapi ora usaha aku Dek. Usaha apa? Lho, aku usahane non sewu teng Ngajeng Griya niku wonten sekolahan. Hah? SMP niku teng Ngajeng Griya wonten. Aku ngedoli cah-cah ku lho, Dek. Ngedoli apa? Cah cilik-cilik ku lho. Lho, seneni pake cah cilik-cilik mbok dol. Cah cilik-cilik ku lho tas diterep bapake to. Tas teko isuk ngono ki langsung tak dol. Oh, cekel polisi. Ngedoli cah cilik-cilik. Ngedoli cah cilik tak doli ku lho, Dek. Seneni pake to. Bocah cilik tak dodoli siji-siji. Senepe. Anu bakulan ngono lah wis. Ah, lagi nek bakulan ki lho maksud aku. Nah, bakulan Bakul. soto pikulan ge sarapan isu-isu. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah kuwi ning cangkem ora remuk. Lah pikulan nek mbok soto lho. Wong daging akeh. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok. Setruk kira-kira bakule. Setruk. Asam urat paling bakule kita. Piye ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah iku lak raine dirubung semut. Piye ta ki angel iki bocah? Wah ngerem to omong karo cah iki. Aduh. Bakul soto sing diiris-iris iki lho. Lah, iki mutilasi wi. Sing dikeceri jero. Perih ndane yo. Perih. Bakul soto sing ning jero kuali kowe ora ora. Lah aku lak mbledos bakule beduduk. Wangel momon karo cah sitok iki. Kowe ro bakul soto apa ora? Soto apa sih? Soto pikulan roh ora? Ya jelas seru ta. Wis ngono kuwi pokoke ceritane wis. Timbangane rantek-entek ngono kuwi lah aku bakulan isuk-isuk ngono. Ngono dipamerni. Lah nyapa? Lah nek omahku kan Ngawi. Iya. Cedak karo Solo, cedak karo Klaten, Sukoharjo. Iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no. Jamu apa? Jamu gendongan. Lah gendongan kok dige jamu apa kenek? Ora wae kencur, jahe, gitu kunci niku. Jamu bakul jamu sing digendong Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ya. Bakule setruk berarti ngene. Ngene makune ya. Ya kok balik kayak soto ya. Ya ampun, pokoke ya ngono kuwi. Bakul soto sing jadahi bakul botol. soto. Bakul soto. Bakul jamu sing jadahi botol kuwi lho. Bakul jamu Sing jadahi botol. enggak botolnya sepiro bakul mbok adahi botol iki lho. Bakul jamu sing digendong kuwi lho. Setruk bakule asam urat paling. Ya, heeh. Bakul jamu sing ning jero botol. Ah, apa ya cukup botolnya sepiro. Terus kok. botolnya diocak-ocak. Lah mumet ndase no bakule. Ayo jajal bingung ora kowe. Jelas nih. Oh gak ngene lah benak-benakan wis taruh bakul jamu gendongan, Brong. Urung. Aku ora tau roh. Bakul jamu gendongan? Urung roh. Sampeyan menate semer bakul jamu gendongan. Uro.
bakul jamu Urung. dereng mas yoga mun nate ngertos bakul jamu gendong bapak ibu-ibu saya mun nate ngertos bakul jamu gendongan dereng lah kok padha aku ya urung lah nyapa kok cerita polane aja lak ngomong lek diwalik jane ya bingung kok rusuh kok carane kok ngono aku ora dikai kesempatan kok ora ning ngono ki awake dhewe ning kene iki diundang Dik menghibur masyarakat. paling tidak awakmu ya sambutan ta mewakili Bapak Agus nyapo Pak Agus iso to sambutan mau lho paling tidak ya sebagai anu kok sambutan betul sekedap Iya, no. mewakili kula kan temen ngaten Iya. awakmu karo Pak Agus itu termasuk kanca ya lah iki lho kanca Kanca plek. gaple kanca gaple kanca plek Sing apik aja Nggih. kleru. Nggih, nggih, nggih. Disiarne. Siarne. TV. anu madu TV. napa niki Madu TV. mau madu Madu TV TV. nggih nggih siap apa meneh daerah kene iki daerah para santri para ulama iya. ngomong sak ngomong kudu diatur ngerti aku mah iya tindak As- sapecak tembung saklimah jumangka yang suku iki kudu sarwa ngati-ngati aja ngantek ngisin-ngisini aku sebagai temanmu iya roh ngono lho Pak Agus yo bocah kok iso milik malah tak remet kapok Pak Bupati ya rawuh. nggih wonten lha niku Wakil. wakil wonten Lah iya. komplit Nanti kleru kan ngisi-ngisini. nggih nggih apa meneh warga masyarakat Banaran ki wis pengen ngerti apa to sing arep mbok utarakan apa yang kamu sampaikan iya wis ngono lho aja ngantek memalukan kowe karo kanca asal kanca saka iki jan rumah saku tak tuwapuk tenan lambemu lha aku ngomong bareng kaya rumah saku kae kesempatan. para bapak-bapak bapakmu akeh men lha piye to Mas maksudmu piye Anak arisan. bapak-bapak ning ngarep bapak-bapak nuwun sewu lha piye karepmu sing rada kurang sikak ibu-ibu nek mbik ning grandul ngono lho ibumu apa pada malam hari ini sing saya ngalani awan ya sapa goblok nek lampune niki jelas bengi to bocah ki piye to iso angel aduh angel karo Yuda saya di sini sing ngarani ning Kalangbret ya sapa ki jelas ning nggo Banaran iki ning daleme Pak Agus Dik ning daleme Pak Agus iki aduh angel aduh ora iso cak terima kasih apa wis dikeki burung jane ya cok malah ora iso aku ki urung dikeki lho kok iso apa piye paling tidak sambutan aku bahasa Indonesia aku bahasa Jawa menerjemahkan iso aku basa Jawa? ya, paling tidak iki kan tamune ada yang dari Jakarta ada yang dari Sulawesi Kalimantan Sumatera tidak paham kamu yang menerjemahkan bahasa Jawa ora iso lho ya kudu iso bapak-bapak ibu-ibu bapak-bapak kalian ibu-ibu saya sebagai kepala desa kula temriki dados ndase desa bukan kepala desa kepala ki apa to Dik kepala ndas lah iya desa desa lah iya ndase desa to kepala oh desa iya ya, tapi ya anu lurah ngoten mawon akan memberi hadiah badhe ngawonaken hadiah saya senang sekali kula remen sanget bisa bertatap muka saged tabrakan rai tatap muka ya tabrakan rai to gak anu ya sakit pandeng-pandengan oh saged dengan basa pandeng-pandengan ya apa enek aja angel-angel lho kancane lho yang kudu iso dengan hadirin semua kalian panjenengan sedanten saya mau memberi hadiah kula badhe ngawontenaken hadiah hadiah yang pertama hadiah nomor setunggal rokok jarum 76 rokok dom 76 cangkem basa gitu basa dek wingi ning wae lho bos apa sampeyan sing jawabane wae kowe ra iso lho kudu iso lah diperjelas pane rokok dom 76 lho basa lambene kowe lho ya kudu iso dan hadiah yang kedua hadiah ingkang nomor kalih yaitu minuman cap kaki 3 menika minuman cap sikil telu itu wilati sikil sitak-sitak ngono ya iya dan bagi bapak-bapak lan damel para bapak-bapak jangan banyak-banyak minum gula mboten usah kakean minum gendis karena kena penyakit anu karena iki apa Dek amarga kenging penyakit kencing manis uyuh legi wah iso kencing manis uyuh legi ya Dek ya basa Jawane dan bagi para ibu-ibu lan kalian anu para ibu-ibu hati-hati ngatos-ngatos karena cuaca tidak menentu amarga cuaca mboten tentu bisa terjadi angin puting beliung saged dados pentil muter bacok tak bacok wis rasa omong-omongan karo awakmu alung aku karo sing seger-seger 1 2 3 4 apik-apik to ndene to iya to wong Agus sip Dijo laras iki pokoke grup
Dijo laras panjenengane Mas Kangko ki wis petingane para waranggono. Niki nuwun sewu. Heeh. Niki lek kula tingali, Bos. Piye? Nih, Cara buah apa cara roti napa? panganan Dik. Kowe apa? Kula anu mboten napa-napa niki. Ora apa. Nggih, wong kula ningali mboten ngeten mboten saged. Sip masuk. Masuk to gitu. Apa to? Lha niku cara anu cara maman ngoten roti. Kue. Niku kue pizza. Wah. Kok iso Pizza dari Itali. Itali. Belinya dari Itali itu termasuk luar negeri. Ri ora nek neger iki ora. Ya apa? Ri. Mau aku tau nggari selolotno. Lah yo dipangan no. Luar- Dari luar negeri. Sing wajib mangan Ya ndak-ndake Pak Bupati lah. Suarane Mas. iki sae. Tak cekel sik. Masuk. Kue apa, Dik? Kue apa? Donat. Bunder bolong tengah terus pinggire jlembret ireng. Oh bener lah awakmu ya. Kuwi sing jarani donat. Donat killer. Asik. Nggih. Tukune neng Tukune ning plaza ning mall wis enek. neng mal-mal terdekat. Oke ning Sing mall. wajib mangan to. Ya anggota dewan ya ora apa-apa nek. Masuk. Iki Iki wae. Kue apa, Dik? Apa-apa? Iki Masuk, apa? kue Nogosari. Nogosari. Diedang, dipelipet gelepung, dipiur-piuri gula, cek diblebet godhong gedang. Tukune ning ndi? Tukune ya ning pasar kuwi wis. enek. Toko-toko kue. Heeh. Sing wajib mangan to. Ya Pak Camat ya ora masalah. Wis manut Pak Jangkrik tenan wae. Kayak iki iki sing kimplah-kimplah duduh gule iki. Wah, lele iki bikang to kita. Bikang bunder dhuwure nyeprok, gorenge rada gosong terus ngisore wireng. Lah ya roh awakmu. Ning ajane lah enak ya sing Bikang tukune ning ndi? Tukune ya ning pasar enek. Asik, asik. Ya. Sing tuku sing mangan to. Ya ndak-ndak ya kami tuwa lah. Lho wo, bikang wo. Ya cok kenal rumahan. Asik. Aku Ki sapa iki, Dik? ya ora tak genah ta Dik gitu. Rada diremet, rada diremet. Wis, Apa wis, kue apa? Kuwi iki no jenenge kue. Keri lho kancane mbok ngono iki. Kue tar. Wow, kanggo ulang tahun. Ulang tahun. Sing dhuwure enek liline Nah, terus disebul. Disebul. Wah, mangane wi Tukune ning apa ki ning Tukune. toko kue. kue pun wonten. Sing wajib mangan to. Ya ndak-ndake ya Pak Carik ngono lak gelem ora apa-apa. Iki. Saya apa ki? Wah, iki koyo ngene to, buantet to iki to. Sangar lho wi, apa wi? Tahu isi, Dek. Apa, Dik? Tahu isi. Tahu Isi apa isine? Isine ya sok-sok ya capar. Gobes, wortel, mie, komplit deh. Mine ireng apa putih? Ya sembarang enek, tapi kuning mesti kenae. Oh, dicet iki berarti. Cat diengkulmu mie ya kuning mesti rupane ngono. Putih, mie putih. Putih ya putih sok-sok ngono. Putih. Ya no Tahu isi. Ya Tukune ning ning ndi? pasar enek. Sing wajib mangan sapa? Mudin no, Dek, kaya kene iki tahu isi mudin ndak enek. Wah, senengane tahu isi maca moten. Ya. Wis. Iki cek sitak. Walah wis kuwi akeh ngeruh nak kuwi. Wis ya entek wis. Iki lho digawe kue apa? Tukuku ya mong pira ki mau lho. Lah kula aneh masa ora isone kok. Lah gelem tempe bengok takonono Dek nak gelem. Gelem tempe. Dek apa? Tempe bengok takonono. Purun Bang nggih, tempe bengong nggih. Sampean purun nggih. Lho gelem mantuk lho. Gelem. Gelem lho. Ya wis tempe bengok nak. Tukune ning ndi? Ya tukune ning etek isuk-isuk no akeh. Lah sing mangan lho sapa? Ya sapa sing gelem badhok to, Dot? Wong aku ya apa ya ngerti kok. Iki kon Pelecehan aja iki. aja sok Nang nang isor ngono apa, aja. Nggih, tadi peneng.